oleh. Oh,
Biarin yo otak kok. Nggih. Sing goyang pargo ki ora mudang ndutro. Epik ya sing goyang pargo. Mulane. Tapi. Tapi kepriwe? Mbak, gone joget ujarku yang oleh papan sing mandek. Iya, tetep besar-besar kowe ini ngopo? Oh, njol-njol panggung. Ya, siap-siap pargone ya goyang maning. Masalahe sak arep kuat. Sedepan kita retu ana request maning anu anggere diendek sih anu ana bae. Sekarang sapa kowe Kang? Yang orang ngerti jenenge tapi menungsane piye? Menungsane piye? Iya. Ana tanggung jawab e ora? Ora ngerti. Nek ora tanggung jawab e ya ya biasane maning ya. Ya maju tak gentar membela yang bayar. Iya. Biasane sih orang mawi domong ora biasa. Ya jaluke apa jaluke bojo loro. Bojo loro. Iya, iya. Ki bojo loro terakhir engko gari mete ya, Bang Maning.